Sarene ngene nek karo kowe yu. Sarange iki maksudnya sarange. Oh, sarange. Oke. Sarang. Laki-laki. Apa Om? Sarange yo. Dek Dinda. Dek Dinda. Kowe sarange karo iki genti. Nah. Nah, sucinya sapa? Apa? Ya. Aku ndek iki lagi ngarep iki. Dalam. Oke, baik. Aku itu Wong kok lari sererem. Wong lari sererem lho. Apa iki? Bari kena anak dadakan. Pak sing nyar apa, Pak? Itu mah mancing ngantri kayu tani nawang karo gimana. Aku lagi ajar ki mau lho, Pak. Sing lagu lawas iki. Sing lagu lawasmu. Pakai separuh. Kabagian gampang malah. Nah, wong yurung anu Nenggarap. kayak pedot-pedot dalan. Anu lagu lawas sing mumbul neh wae. Apa? Kusumane Pak nyanyi ngati. dong. Ya aku sumane ngati weh. Sumane ngati pisan, Guys. Iya, bariki terus Mbak Erni lagune request ora. Banter ngonamu tuh ijol. Request ora. Oh, dhewe lho. Heeh. Telake gitu. Medok. Lagi cedera iki. Kelake. Iya, aku ya cedera, saya sorry cedera. Sebenarnya Pak. Oh, saya jam kemana Om? Kedul. Medok neh. Minggu pagi di mana? Kusumane ngati. Cedak kuwi nggone sawar kuwi. Kusumane ngati. Ngati. Oh, mau nyanyi dulu, Kak. Masuk ya wis mantep deh nyanyi deh. Dereng nyanyi lho, Mas. Dereng duet lho niki. Heeh. Ayo nyanyi. MC-ne Sumai koyo ngene lho. Ya, makasih. Sehat selalu. Lancar rezekinya besok kembali lagi. Mari, besok kembali lagi. Hati-hati ya.